dumadine kaca banggalayati tan kena selang ora kaya ngapa ngadang neng tengah lawang dudak-duduk sikit nyenggol mik sikit rembang sajake dhek iri nek aku entuk masa ning kene ha iya dikaco terusan ha iya ya radang iris penggirongku telu ki wis tak nehi ciri khas dhewe-dhewe kok Truk. Wo. Sing nembang ki mau nek pas paran wayange wayang alusan. Oh, to. Suarane alus apik. Nek brasak sing jenenge Mas Tusio kuwi wo. Nek pas aku ngetokke Rahwana palarane dheke iki, wah. Wong sak tratak nangis kabeh. Oh, to. Sing siji kuwi swara apa? Swara manuk. Sing Pak Onang ki khusus swara manuk. Ning ya wis ben dinggo tuwa-tuwa dinggo nyingkirke Ama Durgama. Ya. Kawula rate ndekno wis wanti-wanti karo aku mengke kula ampun ken nembang lho Mas kula isin kula wedi kula grogi wah wis ora ndek mental wis payah katno Bagas kere iki nyatane saiki bareng nyuwara ya apik tenang wae to wong ki sing pede sing gleleng kowe duwe keluwihan sing wong liya urung karuan duwe upamane keluwihanmu kuwi uripmu kedungsang-dungsang umpamane. Kuwi lho karuan wong liya uripe kaya kowe, dadi kowe berbanggalah. Wong upamane kok ngelek. Setiap orang itu pasti mempunyai kelebihan sendiri-sendiri. Aja. Kuwi tenan kuwi. Heeh, upamane Sasiki lho iso ngangsur. Nah, kuwi salah satu kelebihan Anda. Kanca-kanca do iso ngangsur kuwi kowe bangga, oh, aku durung cah gleleng kok ngono. Penemu kok kaya ngono to reng. Dhewe kok. Wah iya. Ya terus. tan kendatan Saja sah cacawis mugi kita tiada pengrawit kulit do manut ki mergo aku kejem lho, Tru. Wow. Kira-kira wani karo aku ngono tak santet. Weh. Santet ki larangane agama. Weh tenan. Ning ana pengrawitku sing tak santet metu malah sugih. Oh to, Hari pertama tak leboni linggis. Weh. Hari kedua tak leboni pacul. Hari ketiga tak leboni wesi cor-coran. Hari keempat tak leboni pokoknya bangsa apa ya patok wesi. Weh. Entuk 3 sasi iki buka toko bersih wonge. Wah to. Sing kuwi iki sing metu cilaka. Tak santet sekali wis ra iso apa-apa. Ning omah kowe ngene iki lho. Ngene iki. Tok lebone apa? Kipas angin. Ngapusi.
golek bahan kowe. Ora ana wong disanet kebon iki pasangane kaya ngene iki. Padake go silir-silir ora. Ayo. Rujak iki neter jero ning layar lembah Ora beda to, Kang. Mbok wis ben kowe wae. ning Pokoke enge iki kudu wis anu bervibrasi. ning Ciri khase pira swara rak ngono kuwi. ning layar lembah Anggere kleru titenono kowe engko sesuk-esuk nek nganti ngene iki karepmu kowe. Jelas klebon kipas angin. Oh iya. Yuk. neng layah lambah Ah digawe iki mau. Biasane ning kula Jawa Lombok rawit ning dalang sepuh sing berkreasi terus menerusi ora kaya Pak Mantep ya Rek. Wah, tenan nek panjenengane iki selalu ada inovasi dan kreativitas. Wah iya. Wah, tenan. Yojo iki mbiyen geger iki jaman Pak Mantep jukuk godo ora ketara kae. Curat penonton mburi iki ngadeg kabeh. Saka ngendi? Saka ngendi? Saka ngendi? Dian tenan. Ning Pak Mantep iki cilakane nek krungu wadan sebabe jenenge wae dalang setan. Wah iya. Lagi mayang ana adan ngono. Aduh mati aku. Terus Betari Durga, ayo bali, ayo bali. Panjenengan iki haji kok urung wadan kok. Ayo jujulukane wae dalang setan kok. ora suwe bapakne oleh Jogeti terus ya.